wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu masuli kok. Iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir, imam assalamualaikum, makmum waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning Awi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang umurnya. Amin amin amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Lek niki wau kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan pengen kan nate napa jenenge sanjang to teng Nggih, kula lek. Anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana dereng- tate bapak ya Nduk diapura. Nggih, Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Sipa yo bapak yo ndongake panjenengan yo saya kondang saya laris. Amin, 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 amin. Mbah Manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda yo ngono saya kondang saya laris. Amin, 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 amin. amin. Lah aki. Aku kok aki lho. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong ki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih, nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Alhamdulillah, amin. Lah aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, mantene? niki mantene namine sinten Mas Bayu? Krik, jangkrik. Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul kare Mbak Feni, semoga Iya, menjadi ini kan keluarga gawat yang ngajeng menika. Nggih, sudah tadi sudah foto sama saya. ngaten. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang Amin. penting sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin, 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 amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalam Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis dienteni ya kudu diati-ati suarane dijaga sing becik gitu Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Serep Ya pas. seniman ya kiai. Sing penting aja serawung iblis. Oke, nggih, leres. Hop. Jangkrik. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opo. Ora ketambung piye ditekoki. Nah, ora kita. Oh, nggih, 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 Om Yudo, gimana Mbak Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku nusuin ndak tahu ketemu sampean nih jadi Nggih. aku kangen. Kangen wong Tapi lek jenenge. ketemu ngene iki no dhewe no kaya wis ayem ngono. Alah ya. ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean ki ibarate kaya mas karo adik. Nek Nggih. kono ana sliramu ning kene mesti ana aku. Iya kaya Gayung aku karo bersambut Mas Bayu. Mas Bayu. Kaya emas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Nggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumebyur pulut datan genggang sarikmu pinara sastra. Ateges kelet banget ngono. Kelet banget. Nanti. Ngelet tonyo tenan rumah Super. Wong arepe Seneng, iki kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng arang-arang lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus iki kudune seneng. Iso kok. Wong dikaplok dilus-lus. Lho Wah, dikaplok namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yuda terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yuda. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong
Kowe rono tak turno rono Lah malah iki apa? ngalih. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Karawake dhewe lali. Karawake dhewe lali. Lah iya. Dianggep Malah dianggep iki sing rene sing ngekon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. pacare nggih? Ora, Pak Cari sing dawuh. Kula pacare. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone pacare wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek yo dalang Dalang mriki. Tapi biasanya ngenteni Oh. banjir sih. Apok tenan. Waplok pisane kok. Iso. Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur nuwun. Anu, yo gandeng iki ujube mantenan. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula sidowasih. Wo, katen nggih. Dandang gula sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah lho dianggep lho awakmu dianggep. Lah. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Heeh. Ayo sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampeyan dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Ah, masa ngono? Ya. Oh, berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. ngono. Pacaran. Ya ora nganti ngono kuwi. Iki kan perumpama kita itu bermesra Oh, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran. Iki pacaran sih, pacaran. Cara Mbak sih. Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah Ah. iki cara dadi Mas Fahrul Fahrul. yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi Timang bae agek umpama. Umpama ya. Wah, samane diagem ben Jane apik. apa? Siramu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo Mas, pakai blangkon Mas, nek ngono. Lah moh gah elek nek Pripun? ngono. Lah, pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Nah, Diganjel apa-apa ngono Lah, Ganjel iki ae, ganjel iki ae. Loh, dike ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora. Masa enek blangkono Jajal, kena nggo jajal. dangir. Aduh. Ade kaya makureng. Ayo. Ah, ganjel iki ae. Lah. Lah. Ya ya Pentas ya. pada diganjel. kuning, eh. Ah copot kuwi copot. Nah, ben gitu. Cepat. Oh, alah. Jeli, Ger, jeli, ger. nggih, nggih. Ngono kok ya urip to, ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune po kethek. Nah, Wis, sesuai itu. wis, lah. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusul nggih. Ah, rada dingono saiki. Kita tae rambutnya diponi. Ah, nganggo poni. Iya. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Ya, lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, ya, Nah, bawa, ayo, bawa. sing gagah, sing Bang. gagah. Dasih. Bawa. Tintingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo. Iki moto ya, Cuk. Bang Ora moto nesu. enek. Ora Ya, nesu. biar Ngene menyatu. disilak ngene, silak ngene. Oh iya iya, iki modele anu ki. Nah, Oh, Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggah. Tintin. Tintin. Ayo, bawa dana kula situasi. Mas modal tining kalian Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. Pamit aku. Amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit ki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten. Mboten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Koyok suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Dalange sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ya enggak apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nangkepi omong gitu. Ya jenenge tugasnya dalang ki yo ngomong kok. Koyok ora koyok kanca karo sisek kan meneng gitu. Ya, ora Turu. Oh, ayo. Pamin. Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Nah, Pamintaku muni ku lambine ngene ku. Piye lah umure? mosok kowe ngewasno lambiku beres. Kaya iwak lohan.
Nimas Gak mau Ito. aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare Enek jare ini. Nganggo drama ngono iki, Pak. Aku tresno tenan jare Ngono kuwi. Ayo. Jare. Oh, sik. Ora apa-apa ya wis jare. omong sik Jare tenan jare. Ngono. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye? Lho piye rasane rasane? Piye rasane piye, Dol? Alah, sewepel karo cah kuwi. Jalukan. Jalukan dek. Lah godolop ae ya. Nimas. Nimas Ito ase. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek kelek. Tak bumboni. Wis tambah sedep. Mau tak pek dhewe ah. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ayo. Pamintaku. Pamintaku Nimas Ito ase. Mesra tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Iya kek sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok ayo. Oh ngeterne mbake suntik to, Mbak. Gandrung ke rumah sakit. Lah nyapa gandenge ngono ndak mau aku. Sing mesra, sing mesra. Lah piye? Ngono lho. Sampeyan nek Yo, ketok ngene. rada jijik nek gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Oh iya iya bener. Kucing ngopi ya, Dik. Lho Ayo coba. Lah. Alah. Yayi, Nggih Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. Makam pahlawan ini mendembokmu iki iso. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungrum tak senengke atimu ya Yayi. Alah. Guyune iki lho sing permono sing alus lho iki bambangan kok iso. Seneng. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Ping telu wae. Ping telu. Kedawan malah elek no. Elek. Ayo. Yayi, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek to. Blesek cangkeme kok Ayo. iso. Jare telu wae. Atut. Marai. Boten Pak, boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelentrek. Tapuki ngene lho, tapuk. Tapuk Nek ngene. napoki piye contohno kan kaya malu. Tapuk contone Mbak. Tapuk ngene lho. Tapuk. Lah nek ngene ki Ngene celentik. iki nyentik. Lah, nyentik. Napuk ngene. Nek iki celentik. Ah, ini nyentik. Napuk piye piye? Ngene. Napuk. Lah. Napuk piye Om? Tapuk ngene tapuk. Napuk iki. Pak. Nah, nyentik. Ngono. Pak Racik, Pak Care. Pak Care. Mengke tambahi lho, raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu kuwi. Sop Iya. nggo masker sop. Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora koe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa Mas? Ning raine kemunduran. Ayo.
Lho nen arep pepak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti ngono Mesti. kuwi. Noah kalepel ra iki. Yo. Ing Sarina Ing sarina sawo ngene Tales yo ora usah di ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo, tatan pinggang. Datan ginggang sarambute. Kok iso sak rambute? datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan ginggang sarambut. Hup. Aduh. Hupe ora sah. Lah. Datan kinggang sarambut. Wis. Wes, no. Datan ginggang sarambut. Wis. Ora hup ora wis datan kingkang sarambut. Cep. Ngono. Datan ginggang sarambut. Lah, Aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Hafal aku karo trondol iki. Cep. Halo. Kok ijek? Lah nang ra iso. Yo, enak. Sawi ra dinggo iki. Lamun Dilarang kancing, adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele termasuk- itu lho, Kek. Gregele sae. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok saged, Pak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning Madhep niken. iki. Heeh. Mau madhep sini ndak boleh. Iku iso nangis. Iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis iki lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Asim. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggang njaluk. Tutukno kene iki ginaran kanggone kan. Ya ngancing to. Dadi sampean sing gandrung gede lah, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho iki kok. Welek ya wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Lek madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene ae. Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sita asih Tuhu kok turu iki lho. Ya tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho. Mimi. Pindho Mimi. Ayo. Pindo mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi Hamin Tuna. Mimi mintuno ya cik butuh mimi. Ya. Indo mimilan mintuno. Lanjut Duk Niken terus ke. Ayo bareng. Hop. Yo Mas Modal. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas hane tepi wajib
Alah. Kok nganggo mbok barang iki lho. Ngaku mbok iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Ngaji. ngaji? Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge Qalqalah Kubra. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Carik. Cari yo ora Qalqalah. Ora Qalqalah. Ayo. Cari Situasih bebrayan. Yo langgame Setia Tuhu. Yo Cahayu Doniken. Monggo diaturke. Monggo. Yo. Aku kang setya satuhu win nganti saiki Warek kok. Iya. Lanjut. mugi anto berkahe wiji Tembang kangen. Bawa Mbak. Sing joget khusus Mas Yugo. Ayo. Mas Yugo, ayo. Ombak-ombak iki
Jenglengane Mas Yuda marem lho. Kanthi nyamuk. Marem. Wah. Lagi roh bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nunyu mbok aku ae nyapa wong musuh wong Lah wedok kene pas tonyo. kene. Oh itu mak. Ora apa-apa ora lara nduk. Oh, lara apa. Jenglengane. Ya ngukle-ukle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jaran. Ya aja lah ya. Pelekne Malah kowe iki. iki. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi kok ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Ah, nggih semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho ora aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglan ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho Pas nyatane. kowe ya menak. Wayah wengi. Rungono jan. Kreme sawe suwe. Ayo kantomen. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono menak to. Aku jajal ndang. Ayo. Waya wengi hotel kreme sawe suwe. Ayo kantomen. Sing ana kunangis. Alah, Rapas, ora kecepetan mbok kowe. pasne kok. Cepetan. Kecepetan, rada ngenteni. Apa ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi hotel kreme sawe suwe. Ayo kantomen. Sing ana kunangis. Alah, telat. Kok angel ngono e kaya sampai telat lho goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Ono ijole. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tour Ngawi. Oke, siap. Yo pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua ini. Monggo, yo mentaram. Yo. Ae Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandani. Mas Yuda, Siap. urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho kok sore. Kok cedak suci ae lho modele. Kono, jo cedak Kacau aku. selawene ra suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Susune sak pantai. Suci ki atine resik. Ngawur. Modele ya Waton jebles. Marai kene ngumpan ae lho. Akhire Ya wis, ora sanggupan, wis meneng kabeh. menang. Cep, wis cep. koyo diumpani to. Ya ora entuk nesi. Ya wis bener nasi. Yo Mbak Suci. Maka diwiti wasitati. Maka, ya Mbak. Wasitati saking prawi nasis ngeli ngana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Hop, Mbak Suci lulus nya iki itu hadiah 100. Terima kasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Wah. Niken, Mbak Niken ayo. Salat kang limang
dipun lampahi. Hop, nduk niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem panjenengan ya iki ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Entuk. Ngedohken tumindak mungkar ya. Kedohken tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu, suwun. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki bawane. Wis entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Kepengin. Ya layangnya diwaca. Kayang, kayang. Mayang. Mayan, wis tak gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo, Do meteng. ayo. Do meteng. Matang. Dumateng ada mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Eh, ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Kan nganaki barang. Apa Bang Mekar yo nganaki. Nyuwun Bu. Oh, urip TKT. TKT njaluk bojomu. Wes. Modele angger dadi kae Mas Bayu terus e. Kok iso nodong bojomu iki lho. Ngene iki wong besok sing bakal mlebu swarga ini iki loman, ora kaya kowe mlebu neraka. Tak doan mlebu swarga. Ayo, saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kancane abang kok biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ana karbit. Engko suwe-suwe ya, Bang. Yo, diaturke pepeling, monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Iki neng ndi urute iki jane kok. Nek kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, ngene wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya deh. Yen wahancine tansah dielingke wis wancine padha limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing atumanina bisa purna yana para
Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki kathah nawala sing kula tampi Mas Yudha. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni? Angenteni. Saged, Mas. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Nggih. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Nggih. Bakune tibane langgam angenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Sembah nuwun Mbak Yuda. Mondol masa gak. Kono seleh ping loro. Kok iya ora nek mondole iki lho Ora nek enak. mondole. Ora nek mondole. Dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Kaya dienggo. Wah, sopan. Nah, ben kita nek kaya wong. Ah iya. Mau Monggo. jaran. Nggih. Bawane Pangkur Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, Nggih. monggo. Pangkur Rinoso. Tenan. Ayo. Monggo. Rinoso. Saya rasa Yuk niken. Ya. Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. ya, Bang. Oh, anu. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu Mas. Nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso Apa? nganti nangis? Ki blangon kowe nek preskere. Jangkrik, aku mau nyelek kok yo nang Iya. kono. Mambu fresker lho. Lah nyapet to. Aku jane mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono goblok. Kejare sirahmu masuk angin. Mosok masake ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Timbal Ibu Silvi kalau. Lho, ditak kira kan wong napa? Dijirut. Arek kan wong napa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa? Nuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kumalasari. Ora kok. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sabita. Salah. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men sakarepmu. Saya panas. Ya ora apa-apa, dimpetan. Ngente Mas, copot ya.
Ya mancapot mesake aku. Cepat. Cepat Rama. Cepat. Dianu sik, dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Dilapi dicopot. Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti ndas apa? Das truk. Ayo copot sik. Maka Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. maka Nduk. Sumanding si Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. ojo ganggu. Yuk kan lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo meremene ditinggal ngalih kancane ra roh. ngantuk aku yen bos rina enggal ratri kang kadulu mong sliramu No. tanan liya tak tresnani lahir Paeke ora apa. Enten apa? Nyapa? Jadi ndas kepan sini kon selulup. oh iya gitu sekali ya Bener saya cocok maleres Pak. Nggih, bener Solusi apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Solusi apa kon selulup? Mas, sampean ora iso renang lho. Ora iso. Ini, nek pengen renang gen ora kelelep. Nggih. Sampean nyemplung sik, ya toh? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam engko ngambang dhewe. Nah, karo bledos yo wisan 2 jam. 2 jam. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho nek mau digoleki nek ra sampean. Konsok dagelan digolek tim SAR. Yo, langga mangenteni, monggo Nduk. aku ngenteni nakamu kaya ngenteni amadani janji matanasa sememan jaraning kabeh daku suma babojanku
sak karepe. Ayo. Keledang kae Memanik barep jaranan. Nggih. Alungan seru yo, ayo.
Oh, ganti ngobrol. Ayo. Ngapa kok ngilo? Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye ta? Masa kono babi, ini celeng kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Beh, jane sampean matane pikep kok gitu. Mripate pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Harimau cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas. Mas yo cilik kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi. Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. Ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memane, nggih. Yo, Nduk Ayu iki ana nawala sing tak tampa slendro. Yo, serampatke sing yo. Bawa, yo serampat yo. La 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 la. Mas Yudo, ayo. Oke. Yo, balik itu sapa siap. Ayo.